Niki acara napa, Pak De? Supitan. Napa? Supitan. Sumpitan. Supitan. Supitan niku napa, Pak De? Lah iki lek arep jelaske kangelan iki. Lah opo nggonamu Banyuwangi kono ora ana supitan? Lah supitan niku napa sik? Supitan kuwi bocah cilik cah kelas, ya cilik lah. Sakmono kae sing nyandang Jawa kae. Ya kuwi ilangi sukertane. Sukerto sing pundi? Kula kok mboten dong to, Pak De. Aco aku malah ini. Iya. Ngene lho. Apa jenenge? Iki apa? Sik meneh wae. Ngene iki. Niku napa niku bentuke? Ayo ki ngene iki tak jelaske ngene iki. Terus iki dikethok. Dies